Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bihusni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina kitaba Hiyadur Rabihin fi ma'rifati ma'ani riyadus solihin. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah. Khususon kangge sederek-sederek ingkang paring sedekah menika mugi-mugi Allah paring lintu ingkang sak langkung kathah, maringi slamet saking balak wabah musibah, saya jembar gangsar kathah barokah rezekinipun, sehat waras lahir batinipun, istiqomah ngaji lan ngibadahipun, bejo slamet dunya akhiratipun, kasembadan hajat lan panyunanipun. Ahwasul khusus limu alif hadzal kitab. Nafa'anallahu bihi wa bi ngulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Khususon kangge gerahipun Ibu Marfiah biwasilati wa barokati sairi umurina hadza wa bi barokati hadzal ma. Ya Allah wasfi marodo Ibu Marfiah ya Allah, wa barik warhamha wasfi marodo Ibu Marfiah wa barik warhamha birahmatika ya arhamar rahimin. Bi barokati siri wa lafzil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tunjuk bapak-bapak, ibu-ibu. Ning nggih mboten kudu digo mulih ya oleh. Hadis nomor pira? 3. Wa an Aisyata. Ayo wa an Aisyata. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Aisyata, saking Dewi Aisyah radhiyallahu anha qalat ngendika sapa Dewi Aisyah,
ngendikane kana ana sapa Rasulullah Gusti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana iku yujawiru iktikaf wes makna yujawiru liyane jenenge iktikaf. Sapa Kanjeng Nabi fil ngasri ing dalem 10 dina al awakhiri kang akhir min Ramadhana saking sasi Ramadan. Wa yaqulu lan ngendika sapa Kanjeng Nabi taharrau padha seriusa padha nemen-nemenono sapa sira kabeh Lailatul Qadri ing Lailatul Qadar fil ngasri ing dalem 10 dina al awakhiri kang akhir min Ramadhana saking sasi Ramadan. Muttafaqun ngalae. Kanjeng Nabi niki angger muni tanggal 10 utawa 10 dina sing akhir sasi Ramadan mulai malam selikur ngantek tekan bodo. Malam selikur ngantek tekan bodo niku wektune dintekke nggo iktikaf. Iktikaf niku nang masjid. Ora nang omah. Iktikaf niku ming meneng, pokoke meneng wae. Wis tengok meneng wae. Merem ya oleh, melek ya oleh. Ning meneng wae. Ora maca, iktikaf iki ora maca. Kula tau ditakoni, "Pak, nek iktikaf nika sing diwaca napa?" Aku ya omong maca wong, aku ya ngono. Lho iktikaf ki ora ana sing diwaca. Ana nek maca berarti ganti. Kuwi ora iktikaf ning zikir. Kuwi ora iktikaf ning zikir utawa mujahadah jenenge nek maca iki. Sing dimaksud iktikaf iki pokoke ming tenguk nang jero masjid meneng wae. Ngerti-ngerti mrebes mili. Ora wedi ro Allah, kelingan utange akeh. Mula deloken nek wong lanang nika iktikaf nika mang delok. Kowe mesti merem-merem terus nangis kae kok ya nek wong lanang-lanang kae. Masalahe kelingan donek-onekke sing wedok. Do wedi kok ya nek karo sing wedok iki do wedi. Iktikaf ki pokoke pisan ning jero masjid. Ping pindhone ning kono meneng ra maca apa-apa. Engko nek maca jenenge zikir, nek maca jenenge mujahadah. Dadi wis ming tenguk meneng nawaitul iktikafa sunatalillahi taala. Nek bahasa Arabe nawaitul iktikafa sunatalillahi taala. Nek nggo Jawa niat ingsun iktikaf krana Gusti Allah. Lah iki nek tanggal selikur ngantek tekan bodo jeneng Nabi niku iktikafe mempeng salah satu alasane teko ngluru Lailatul Qadar. Mula nate ngendika kowe do nemen-nemenono do seriusa golek Lailatul Qadar ning 10 dina sing akhir sasi Ramadan. Wa anha lan saking Dewi Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sak temene utawi Gusti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa Kanjeng Nabi ngendikane taharru padha seriusa padha nemen-nemenono sapa sira kabeh Lailatul Qadri ing Lailatul Qadar
fil witri ing dalem tanggal ganjil minal ngasri saking 10 dina al awakhiri kang akhir min Ramadana saking sasi Ramadan. Rawa ngriwayatake hu ing hadis sapa Al Bukhari Imam Bukhari. Jeng Nabi ning hadis liya dawuh kowe do serius kowe do nemen-nemenana golek Lailatul Qadar ning tanggal ganjil seka 10 dina sing akhir sasi Ramadan. Kuwi engko terus hitungane malam 21, malam 23, malam 20, malam 17, malam 29. Kuwi nek niat golek Lailatul Qadar pokoke sewengi aja do turu. Gua golek Lailatul Qadar. Weh, terus awane rasa glidik, pokoke rasa glidik. Sisane ambyar ngono lho maksude. Wis arep bodho rong cecekel mah. Ayo sing paling pokok glidike kok ya arep Jeneng Nabi dawuh sing sipate ana sejong luru Lailatul Qadar, tapi mengke bentuk amaliyah ya tetep sunat. Kaya iktikaf, kaya wirid, kaya zikir, kaya salat lail, salat tasbih, salat tahajud, salat apa wae tetep sunat kok nggih. Perbandingane nek karo glidhik yo ampuh glidhik kok ya. Iki bapak-bapak rungokke engko ndak ra glidhik tenan. Lah sing paling bakule glidhik kok nggih gak arep bodho sing kuwi iki. Kamangka kula krungu sruwing-sruwing THR iki medune tanggal 20 sik kok. Mah ra glidhik pas tanggal 20 ora sida tampa THR. Gek THR iki ana sing sak bayaran, maksude okehe sak bayaran, kamangka bayare sesasi 5 juta. Ora berarti oleh double. Oleh bayar resmi karo THR berarti 10 yuta. Men iki ming bangane ra nerangke kok iki kok. Buatene bodho THR 5 yuta, gaji pokok 5 yuta, wah madang gedhen. Ya sembuh lah nek nggon bangsa THR iki. Sing pasti aja ngantek kleru sikap. Glidhik iki wajib ya ora terus ra glidhik. Ming krana gedereng ngluru Lailatul Qadar ya ora ngono kok ya. Syukur ya jenengan fisike ampuh. Bengi golek Lailatul Qadar direwangi ora turu, wawan glidhik. Jan top tenan iki pas tanggal 29 sore. Dadi pas tekan tanggal 29 sore kae mati ketoke terusan. Saya toh wis bengi ra turu, awan kerja. Wah sing anu wae sing standar, sing normal. Ukurane kita masing-masing aja nyengko-nyengko. Karena Kanjeng Nabi tahu ngekei isyarah ngibadah terhebat itu nek sing saukur. Ana sahabat umuk nek ngeten kula poso terus awane kula salat wengi terus bengine ora tau ora poso, ora tau turu. Ampun niki. Wis awan poso terus bengi ra tau turu. Kanjeng Nabi ya terus ngendika ya ora ngono. Aku ki awan poso ning ya sok ra poso. Udu Ramadan lho iki. Engko to Ramadan barang ya sok poso sok ora ngono. Iki udu Ramadan ning hariane. Makane terkenal posone Kanjeng Nabi itu gandeng ora pendak dina poso. Sing paling ampuh sing dilakoni Kanjeng Nabi poso ra tau leren ki poso Senin karo Kamis. Otomatis liyane kuwi rak dadi ra poso to. Sehingga ana tembung aku ki ya poso ya ora poso. Salah siji jabarane aku Senin poso, Selasa Rebo ora, Kamis poso, terus engko Jumat Sabtu Minggu ora ngono kuwi. Aku ki ya salat wengi ning ya nganggo turu. Ya nganggo turu kok ya ora kok terus ra turu.
bengi sare terus engko jam-jam 1 kae tengah loro tangi turu terus salat tahajud. Termasuk zikir liya-liyane engko nek rampung turu meneh. Terus letangi jam 8 kuwi dudu Kanjeng Nabi kuwi. Sing umum wae, sing kepenak larase. Dadi ning awak sehat, ning rasa ora tertekan karena ora ana semacam penekanan emosional utawa penekanan egoisme ibadah sing niki mengke malah saya tur krana Allah terus kurang. Biasane krana Allah kurang. Kayak nyuwun ngapunten ngibadah apa wae nek krana Allah kurang niku mengke kurang jedule barokah. Bisa oleh ilang barokah. Barokah lho niki, ana ta mempeng wengi ra tau turu saka mulai tasbih bar kuwi to wirid maca apa pirang ewu ngono kok. Wacanane kewon kok ora nanggung. Jan apa-apa sarwa ewon. Nek atusan ki moh pokoke ewon. Oke hewan to ya. Jebul ning ati iki ora iso digoroi krana ben oleh dhuwit akeh, krana ben engko anake dadi pegawe, krana ben wis sing bangsa donya-donya ngeten niku. Lah niki mengke nyuwun ngapunten marai barokah ilang. Wah ya mrehatinke anak. Mrehatinke anak iki aja nganggo gedereng donya sing sipate kaya keten niku. Wong anak niku rezekine wis ditanggung karo Gusti Allah. Gusti Allah ki nentokke jatah rezeki ning masing-masing kawula niku wis paling pas, paling apik. Iki semene le nyambut gawe ngene, iki semene le nyambut gawe ngene, wis paling pas. Dadi nek nembung ya ora terus mugi panjenengan dadekke tentara Gusti Allah. Rasah ngono kuwi ya. Wong anake awake cilik kaya biting kae kok tentara. Mbok yo sing wangun titik nek nembungi sing wangun titik ora ngawur. Mugi anak kula dadi pegawai negeri Gusti Allah ngono kuwi. Kamangka SD wi ra lulus, angel banget iki yo. Mbok yo sing standar. Niki anak kula pun mboten sekolah, mugi panjenengan paringi gawean sing panjenengan berkahi, panjenengan rahmati ngono kuwi kok ya terus engko diwiridke wa piye. Ning rak nembunge iki standar, paringi gawean sing barokah, sing rahmat. Ngono kuwi apik kok ndadak kudu dadi ngene rasah. Sugih kere niku wis nggawa takdire dhewe-dhewe sugih kere niku. Wis bola-bali diterangke rasah ngongso, rasah hawa. Wong nyatane akeh to wong sing karo Allah diuji nganggo bondo, wujute urip sugih malah dadi suda ngibadahi ya akeh. Mending nek suda, berarti nek suda ki tetep ming suda. Lah nek terus leren. Leren ngibadahi rak ya repot iki malah engko. Kamangka sing gegawa ning kubur ki ngibadahi kuwi je ora kok ming donyane. Wis nek nggon babakan donya santai mawon. Rasa hawa. Awan kerja karena wajib. Tur kerja niku yakin mula wonten iming-iming wong lanang kerja niku ki ganjarane kaya jihad. Wong lanang mati ning kerjaan niku ganjarane kaya syahid ki ya logis e, masuk akal sekali iki. Ya wong lanang nyambut gawe diganjar kaya jihad, kaya perang fisabilillah. Karena memang kaya jihad tenan lho ya berjuang tenan lho wong niate dienggo nyukupi kebutuhan ngomah. Dienggo mulyake ngomah. Kamangka engko praktekke nek kerja terus oleh duit. Ngopo-ngopo terus iso kok ya terusan. Ngopo-ngopo iso. Minimal ya mangan hariane ngomah ki ajeg.
ajeg kuwi ya ora kok saru, ora kok terus sego krupuk tok ya ora. Ya tetep nganggo lawuh, nganggo jangan ya en. Terus ana wong ngeteri ya iso nyumbang. Lah iki masalahe sing lanang kerja, dadi manfaate akeh banget. Tanggane lara ya tilik. Wis. 7.000 apa pira kae ya amplop. 7.000 ya ta. Ya sak merem-mereme 20. Angger rombongan tak ora ketara. Rombongan ora ketara. 20. Malah ana nggo praja-praja ana lho ning udu sing do ngaji iki lho, yakin udu sing do ngaji. Ana sing nggo praja-praja gandeng litilik rombongan do amplopi kae. Kuwi yo melu ngamplopi ning ra ana isine lho, yakin ana. Ana lho sing ra ana isine iki, mbok ya tekan ning kula kowe. Kur nggo praja men karo rombongan kuwi dianggep melu-melu ngamplopi. Nek nyambut gawe tetep yakin wis. Sing wedok ndilalae kanggonan kumpulan dasawisma ya tetep ngunduh. Sing lanang ndilalae ngunduh pengajian, gampangane duwe pengajian rutinan ubengan Senenan, ya melu ngunduh. Jajal nek sing lanang ra kerja, engko pas oleh hubungan dasawisma rak njaluk dilumpati. Anu dilumpati riyin, dereng siap. Ora ana nggon, kuwatir nek trocoh, lha muni ngono padahal kae iki kuwatir nek ra cecekel asline. Apa-apa dadi ra umum. Anak sekolah mbayar iso mbayar. Kumpulan pasokan iuran iso iuran. Makane bener ganjarane jihad ki ya nyata lah kena nggo apa-apa kok ya. Kena nggo apa-apa. Adi aja gaya ampuh tenan masalah nek nyambut gawe jan ampuh tenan. Kadang ana sing gayae wong lanang iki mbuh duwe acara utawa duwe derajat apa, duwe kedudukan apa ngono mah ora tau mbut gawe, sing mbut gawe mah sing wedok niku ana lho. Sing nibotangi sing wedok, sing makani sing wedok ni ya ana. Lha kuwi rungokno kuwi, leteng celebung kuwi lho. Kaya kuwi lho, do ngakoni kok ya wong sing nibotangi kuwi kaya. Mulane delok niku wong wedok sing do nibotangi mbut gawe mempeng kuwi. Kuwi mbiyen ayu banget lho kuwi mbiyen, saiki elek banget ta saiki. Bubrah kaya. Ya karo kon rekoso pendak dina kuwi lho mesake. Sisi lain nek kopen ngono tuwek kae ya rada wangun. Ning wong iki sakjane sing enom ning kon nibotangi karo sing lanang, kon makani kon golek, mula ya dadi saiki nendi-nendi nek kon nang omah kae mesti dasteran pol kae. Nek nang omah nek metu mesti gamisan. Iki kempole do parisesene kuwi iki masalahe. Saking rekosone. Kuwi nek ngantek ngono ki pendak dina kepeksa, pendak dina tertekan, pendak dina ora iso nampa karena kenyataane lho niki kenyataane sing kakung keset, sing kakung ora gelem nyambut gawe, sing wedok tertekan wah jan. Rekane duwe bojo mah ming saya pait. Mah omong ngono ki upamane. Donge melu kepenak, donge melu mulya. Nek iki ming anu malah ming makani patung gupala, lha muni ngono kuwi. Upamane lho iki. Upamane sing wedok iki ngantek grenengan ngono kuwi. Nyuwun ngapunten iki sing lanang bahaya karena kena hadis ngendikane Kanjeng Nabi kafa bil mar'i isman ayudayinga ahlahu. Wes cukup dosane wong sewiji nek ngantek nyiak-nyiakake keluargane.
Kamangka wong wedok iki condonge nrimo. Artine nrimo niku angger weruh sing lanang tandang, weruh sing lanang nyambut gawe, niki mengke hasile sak rupa-rupa ki iso nampa. Wong wedok iki condong ning nrimo sakjane iki. Nek ngantek sing wedok gronangan iku ki masalahe gebangetene sing lanang kok ya asline iki. Nek sing lanang iki ya sak pola-polahe pokoke godabikan ketok engko ya wong wedok nrimo. Nrimo, Pak. Kowe nrimo tenan, angger ngaji lho ningen. Angger ngaji lho. Wong sing nuntun ya ngaji niku. Ora tau ngaji gek srawunge bojon-bojon polisi, bojon-bojon DPR, terus engko bojon-bojon kepala bagian kae ya angel, karang rombongane kok ngono kok ya. Rombongane wong dudeng-dudeng. Ning angger srawung ki nek wong wedok-wedok rombongane tukang tandur, barang ngono aman kok ya. Aman. Pengaruhe iki ora pati parah ngono lho pengaruhe. Karo nglothoki anu nek jaman nandur tebu kae nglothoki rempon. Rapake diklothoki kae lho, terus dibacuki, dipecoki. Arep ditandur kae lah nek rombongane kae ngono nrimo. Nrimo. Ning ya tangane ting benyinyih kena lugut. Serawung itu pokok lho, karena mesti sithik pokoknya nggawa pengaruh. Serawung iki mesti nggawa pengaruh. Serawung wong top-top ngono lho, gegawa gayane melu top. Selerane melu rada dhuwur. Ning nek serawunge wong sederhana-sederhana ya engko katut. Katut melu sederhana. Mula ibu-ibu nek serawung hati-hati wong gampang banget kena pengaruh. Serawunge pokoke bodhon karo wong kere-kere ngono lho. Angger karo wong kere ngono ayem kae kok. Mangan sego wungkusan ngono nek awor wong kere nake ra elok-elok. Kuwi enak banget ning jajal jenengan serawung karo wong sugih. Arep mangan ngene iki dadak alian sikik. Tenan dadak alian sikik. Neng mburi kolah. Ame arep mangan kok dadak neng mburi kolah. Lah ngopo sih kok dadak ndelik iki ora penak ro kanca-kanca. Ra ya wagu to iki ming masalah mangan dadak ra penak. Nek kula kok tetep tak amplok lendam-lendem. Wah, aku ya ora penak engko kanca-kancaku ndak isin. Nek isin ya men ra kanca, tenan ra dikancani malah penak. Ning ya ora mesti iso, kadang kebanggaan orang niku sok-sok serawunge karo sing brewu terus engko kena nggo kebanggaan kok ya nek ngono kae iki. Kamangka prakteke ora penak blas. Nek nang nggon kitab berjanjian kae ana wakana keri dhewe nika nek arep srokalan, nek arep mahalul qiyam nika nyuplik setitik sirah, nyuplik setitik tindak lampahe Kanjeng Nabi wa kana sallallahu alaihi wasallam yajlisul fuqara awal masakin. Kanjeng Nabi itu biasa sekali seneng jagongan, seneng ngewori wong-wong fakir karo wong-wong miskin, fuqara wal masakin. Tenan Kanjeng Nabi niku senengane ngewori wong fakir karo ngewori wong miskin. Gek jenengan lemuni islamin dekik pokoke milih-milih nek srawung kudu sing brewu. Ditambah karo brewok. Kula dhewe njajal praktek nek awor karo wong sing sedengan-sedengan maksudnya ya ora sugih-sugih banget. Ya wong standar kelas menengah ke bawah niku penak, jan penak tenan ora ana
gaya sing sipate digawe-gawe iki ya ora apa enenge nyandang ya apa enenge. Jajan ya ora kudu sing larang-larang. Neng tahu golengan we dadi. Wes. Kene ya wani nari anu ya tahu guling we ya. Siap ngono sih kan. Wes angger nang kono pesen kowe sing pedes wae lomboke 3 apa 4. Wah. Tenan rampung ki mangap-mangap ramingkem kok. Tahu guling kuwi jajal jenengan karo wong sugih mangtawa. Tahu guling ya rawani arep tawa wis rawani sik. Arep tawa rawani wong ngalor ngidule we tumpakane mobil kok tahu guling. Iki ming arep tawa wis ora wani. Minimal ngono ya satenan. Nek ra ngono ya engko bebakaran. Kae manding ngalor sithik wae anu kono kae. Ayo tobat to, mula rekoso tenan sakjane nek jenengan paham rekoso. Standare awake dhewe iki wong menengah ke bawah. Lunga iki mandhek angkringan, ora dipangan ning kono. Di plastik wani kok nek karo wong kene. Goncengan wis waton madai sego kucing 4. Tahu susur loro menduan loro. Karo wedang loro, kresek ngetombol kae engko mangane wis sak ndek-ndeke kono. Di ora ngiras ki wani jajal karo wong sugih, ora bakal wani apa-apa sarwa digawe-gawe. Ora penak tenan. Mula nek sing sugih ya ben do awor sing sugih-sugih kae, syukur sing sugih niku nyanak. Nyanak niku semanak. Semanak niku medun. Medun niku gelem nyrawungi wong kere-kere. Ning aja pisan-pisan akon wong kere kon munggah. Munggah ki kesel. Nek munggah ora dadi nek sing bener sing sugih-sugih kuwi nyanaka semanaka, lembah manao, seneng srawung karo wong ra duwe. Ten niku mengke lahan ibadah pol. Saksuwene srawung wis dadi ganjaran karena jenengan duwe sifat lembah manah handap asor. Ditambah mengke ngerti srawunge karo wong ra duwe terdorong untuk sedekah, untuk weweh biasane seneng wewehi biasane seneng sedekah. Ning nek niki ya tergantung watake nek cethil tetep ra metu. Wah nek nggon sedekah ki angel e. Cethil ngono mbok piyek-piyekno ya ora metu kok ya. Awor wong sugih awor wong kere ngeten iki malah sing sugih tekan-tekane nembung rokok ki ya ana lho. Ono ya wah niki ora pas blas. Ngibadahi ora nggon kok ngono kuwi je ngibadahi. Makane nek jenengan paham salah satu bentuk ngibadah niku maharimal akhlak, mulyane budi pekerti. Akhlak budi pekerti iki dihapikno dimulyakno. Salah satu bentuke nggih niku nyanaka wong dhuwur, medun, wong sugih srawung karo wong ra duwe. Terus engko lomo. Terus sisi lain nalika srawung itu rasa nelesih-nelesih, rasa goleki elek lan cacate wong liya karena niki isih berlomba-lomba urip ngeten iki isih berlomba-lomba urung iso dadi keputusan niki urung iso jenengan kleru nek ngelokke alah kae iki wonge elek urung karuan arep sakniki jenengan weruh elek kae urung karuan alah kae iki wonge ngene-ngene urung karuan wong nyatane ya kerep krungu sing biyen-biyen ra tau salat isih urip seprene jebul saiki wis mulai mempeng jamangan ning masjid. Sing sepuh-sepuh iki biyen ra tau salat lho iki. Ora tau iki le salat kalah lagi pirang taun ngono kok. Lho saiki nang masjid mempenge ra elok-elok piye biyen le do ngenoke. Piye biyen le do ngonekke. Nyatane wis owah lho saiki. Weh saiki biyen nek karo sing wedok embasan berjalannya waktu saya mundak tua, saya mundak tumuwa, saiki karo sing wedok ya wapikan, ya mulyakno, ya nyejahterano. Wes, mbiyen ki cethile ra elok-elok nek karo sing wedok, duwit ora tau ngulungi.
Saiki anggere duwe bruk gak kowe kabeh. Bruk gak kowe kabeh. Kamu kok ora tau duwe saiki. Tobat. Biyen seneng golek, saiki wis ora iso golek. Wis istimewa tenan nek jenengan paham hidup itu isih berubah-ubah, salah besar nek ngantek jenengan ngukumi wong liya kae elek, kae maksiat, kae tukang ini aja nganggo bahasa tukang. Senengane kae iki tukang ini, kae tukang ini urung karuan kok yo. Urung karuan tenan. Lah terus piye nek ngono ya rasa kokean maca wong piye to piye jarno. Karena isih cangkriman ya. Sing penting awake dhewe niku iso ngelola kahanan apa wae sing jenengan adepi ngeten iki niku digarap supaya dadi celengan ngamal saleh. Wis liyane piye sak karepmu wis masa bodoh. Cental yo niki ya, niki wis niki sik kondak kawanen. Aku arep anu ji. Arep senam ning stadion. Aku arep senam ning stadion. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalina wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Oh sekedap kon ngumumke engko ndak kesalahan. Bismillah yo. Iki engko nek rampung donga bubar e. Sik yo amanat e kang mbahane dosa kok. Bapak-bapak, ibu-ibu sedaya mangke dalu kula panjenengan sedaya kaaturan undangan ngaji ten Masjid Al-Muna Gowokan jam 8 tekan jam 9 kitabe Ngukudul Ijen ngrembug hak dan kewajiban bebujuan. Rembukane karo bahasane ngrembug hak dan kewajiban suami istri. Jam 8 mulai jam 9 rampung ten Masjid Gowokan, Masjid Al-Muna Gowokan sedaya kaaturan tindak ngaji kitab Ngukudul Ijen. Niku atur undangan, atur penyuwunan mangke dalu kasuwun tindak rawuh. Kula krungu seruing-seruing nika wau wis anu dibacemke tahu. Tahu bacem. Wes niku mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma ighfir lana dzunubana wa li walidina warhamhum kama rabbuna shighara wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyata fid dunya wal akhirah. Ya Allah, dadosno ati kita ati ingkang sabar. Ati ingkang ikhlas. Ati ingkang tansah semindi wonten ngarsa panjenengan ya Allah. Paringono kita sedaya nugraha sehat waras lahir batinipun. Saya jembar gangsar kathah barokah rezekinipun. Paringono pitulungan ya Allah saged istiqomah anggen kita sami ngaji lan ibadah. Paringono nugraha keluarga kita ayem tentrem, anak putu saleh salehah. Mugi-mugi panjenengan nyekapi hajat-hajat kita ya Allah. Saya hajat dunya napa hajat akhirat. Mugi panjenengan ngijabahi panyunan saha donga kita ya Allah. Mugi panjenengan nyelametaken kita sedaya ya Allah saking musibah dunya musibah akhirat. Saking balak dunya balak akhirat. Fitnah dunya fitnah akhirat. Paringono kita sedaya ya Allah derajat pungkasan husnul khatimah. Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammad
wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.